Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dugi kelompok kali badhe praktekaken upacara adat Brokohan. Saderengipun kita kenalaken nami kita. Nami kula Kusuma Wardana, nomor absen 18. Kula Wahyudi, nomor absen 13 kali. Kula Noval, nomor absen 13 kawan. Kula Nabila Kartika, nomor absen 33. Kula Jasmine Safira, nomor absen 17. Kula Siti Laila Nurma, absen 33. Monggo didelengaken. Upacara adat kanggo nyambut kelahiran bayi sing duwe nikmat na ungkapan syukur lan sukacita amarga proses kelahiran iku slamet. Tujuan saking ritual adat menika kangge mensyukuri rahmat saking Gusti Maha Esa amargi bayi sampun wiyos kali saras lan wilujeng kejawi menika ugi inggih menika upacara selametan utawi nedoh supados bayi dipun paringi kawilujengan lan mangke amsal dados lare ingkang sae sesaji kangge bayi jaler lan estri mboten sami. Assalamualaikum. Ingkang kula hormati Bapak Ibu sedoyo, puji syukur kehadirat Gusti Allah kang dina iki maringi kesehatan lan keselamatan kangge kita sedoyo. Kula ngaturaken wilujeng rawuh dhateng para daya ulem-uleman ingkang sampun rawuh kangge numuti acara Brokohan ing dinten puniki. Ing dinten ingkang berbahagia niki, Bapak Kusuma sak keluarga sawung berbahagia amargi sampun diparingi karunia kang endah saka Gusti, yaiku lahire putri Adi Mbarep kang asmanipun Ramadhani Naufal Putri Wardana. Salajengipun kula badhe maosaken susunan acara Brokohan ing dinten puniki. Susunan acara ini punika setunggal sambutan marang keluarga Bapak Kusuma. Kali pelaksanaan inti Brokohan yaiku Peta Ari-ari Ramadhani Naufal Putri Wardana. Acara ingkang nomor 3 ini punika nyukur bayi. Lan terakhir penutupan saking Bapak Kusuma. Saderengipun melebeti inti acara dipunaturaken Bapak Kusuma kangge maringi sambutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puji syukur kehadirat Gusti Allah kang dina iki maring kesehatan dan keselamatan kanggo kita sedaya. Matur nuwun sanget kanggo waktu dayanipun kang sampun dugi ing acara niki. Sabtu ini semah kula babaran Adi Mbarep ingkang kula paringi asmane Ramadhani Naufal Putri Wardana. Kula nyuwun donga marang sedaya kajengipun anak kula dados anak ingkang soleha. Al-Fatihah. Mugi-mugi donga niki sampe ten Gusti Allah lan Gusti Allah nyabake donga kita sedaya. Kita aturaken matur nuwun kangge Bapak Kusuma. Samenika kita badhe melebeti inti acara Brokohan. Inggih menika Meta Ari-ari Ramadhani Naufal Putri Wardana. Upacara panyuwun supados bayi mangke dados putra ingkang sae dipunwiwiti kalian Meta Ari-ari. Ari-ari ing jero kendil dipunasta wonten pinggang. Meraipun Ari-ari lare putri dikubur cedhak omah utawa jero omah. Bab menika dipuntedhakaken supados bayi ora keluyuran amargi putri sasaenipun ramut oma. Dene ari-ari lare putra dikubur tebing saking griya supados lare putra kakung saged miyos madosi sandang lan mangan. Ya,
Bapak menggali bolongan kagem metak kendil gadah isi ari-ari lan ubo rampe dipuna juraken salbet lengan pametangan. Ubo rampe meniko bunga setaman, benang, jarum, petelot, kertas lan sisir. Ingkang berhal metak ari-ari inggih meniko bapak kandung utawi mbak kakung bayi utawi sak derek jaler ingkang paling caket kalian bayi. Ari-ari dipun paringi lampu teplok salamit 35 dinten utawa selapan. Bab meniko dipun maksudaken supados ari-ari langsang bayi dipun paringi pepadang. Selanjutnya inggih punika nyukur rambut bayi. Upacara niki uga dipun tindakaken kalian mangkas rikma bayi kagem kaping pertamanipun. Mangkas rikma lan kenapa menika kagungan tujuan kagem jagi kesarasan bayi supados kulit mustaka lan racikan bayi tetap bersih. Mangkas rikma uga dipun maksudaken supados bayi kasebut terbebas saking malapetaka lan sugengipun saged aman lan damai. Kita bakal melebeti acara selanjutnya. Monggo Bapak Kusuma dipun manggahaken nyukani tedan dateng putra setunggal dados simbolik acara tedo dinawiti. Ing wedal acara tumpengan dipun wiwiti kalian bapak tandang dulang putra pertami dados simbolik acara nedah dipun wiwiti. Filosofi tedah ingkang dipun sajiaken ingkung ayam kampung betah ngelambangake sang bayi ingkang enggal wedah. Jeneng aban lan putih, bubur merah utawa bubur putih lambang kemanggulanan bapak lan ibune. Telur ayam kampung butu ngelambangake pasaran bedal jabang bayi. Lan dawet gula jawa ngelambangake kelancaran usaha sugeng lan kemanisan sugeng saha syukur inggih wiyosang sang bayi. Mekaten acara perokokan ing dinten puniki matur nuwun inggih rawuh para daya. Kula uga ngaturaken panyuwun pangapunten menawi wonten kelepatan inggih perbuatan utawi kinuman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sakmenten dugi kelompok kita nalika wonten kesalahan kelompok kita nyuwun ngagungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.